duwene lho, Yung. Aku ki ra duweni kadang to, sedulurku ya mung siji. Kakang Astro Jaya. Lha kok tindak kok ora kondur-kondur ya? Mbok menawi kemawon nembe ngayahi kewajiban, mangke menawi sampun rampung kuwi. Nggih kondur, Ndara. Aneh wis suwe lho, Yung. Yo pancen yo kadange yo to ora maiku. Iya. Aku ki ora kulino pisah nganti suwe. Sampun. Piye? Nggih, mboten. Lah nek sok kapan? Aku yo selak kangen kok. Lho, pompa ngerti papan dunungnya tak golei. Tetapi kewajiban, Ndara. Lho, ngora kok, Yung. Aku kangen banget karo kadangku kok. Lho, nanti ini kok kadang, Ndara. Wes, aku bakal mupadi. Ndara, Ndara. Ndara, Ndara. Wes. Wong wis ora ketok sing kon kondur sapa? Wong ketoke durung kok. Ketoke ora ngono lho. Wong kondur kok ngono ki piye? Ketok apa ora? Ketok apa ora? Wong ketok wae ora kok diokon kondur lho. Kaget rasaku pambengoke Purabi. Mekaten iki lha mangke kok nang kene iya ngono wong kuwi tanggung jawab kok. Matura yu, matura. Ya aku wedi ya. Wes sabar. Sabar ayo matur sing cekro. Iya. Kok kados mekaten menika kados pundi? Perkara iki apa ngerti putramu? Mboten mangertos. Menapa-menapa menika kula ripih. Kula apusi sampun wong wis padha gedene aja ngantek cedhak banget saru. Aku percaya katresnane putramu iki marang kadange. Kakang Pate, pari dawuh. Sepisan meneh. Apa kepireng putraku babakan Astrajaya? Menawi esuripun wates menika mboten ngantos kapirengken putrapun Gilang Sari. Nanging Kanjeng Mbok menawi sampun pinten-pinten candra mboten rawuh wonten ing kaputre. Upama ana linggare putraku, apa abdi sing padha jaga ora ngerti? Nggih, mbok menawi menika namung kisah limrah, dados mboten patos jubriya. Piye Kakang Pati? Kulo kinten para abdi ingkang kajibat tungguk tartamtu wedi dumateng ing putra pun Gilang Sari. Jalaran putra dalem mbok menawi Gilang Sari ngendika aku pengin linggar utawa nginggar-inggar sarira, lha terus mboten wonten ingkang wani duwa.
Lan kowe kabeh besuk meneh. Nggih. Yen ana apa-apa matur karo prajurit Sandi. Nggih. Matur Kakang Pati. Mari dong. Saka gedene katresnanku marang putraku Gilang Sari. Taun ana windana ana upadinen. Aja nganti ora ketemu. Sendika Kang Ayai. Tindak no Kang Mat. Saestu nggih Kakang nggih ngantos kepanggih nggih. Padha dolan kono sing ati-ati. Wis taken dawuh. Sih. Semalsah kesedane Rama Prabu Anusawati. Beteng kang semono dhuwure tembok kang kandel. Rakon tak grayang. Bakal kelangan pusaka kang ampuh ning praja Temapel. Aku nganti mbok tinggal, Kakang. Aku ora wis kandha to. Aku moh mbok tinggalan aku moh pisah lan sampeyan, Kakang. Sing gedhe pangapuramu. Ora jeneng aku ki ora tresno karo kowe. Ning kabeh mau aku mergo kapojok ing kahanan. Mergo kabeh mau aku mengestoti. Dawe Bapa Sandi Jiwa. Menawa wae kowe uga wis midhangetake. Nalika metuku saka ing padhepokan nganti aku ra pamit lan kowe mergo ana kewajiban, ana pegawean kang abot mungguhe ngaku. Mergo lungaku ki ora lunga. Lungaku ora lunga wisata, ning lungaku ki nempuh bebaya. Lamun aku pamit lan kowe wurung tan wurunga, kowe mesti melu. Ya mesti wae aku melu to. Wiwit saka ing Karang Pradesan ing Padepokan. Sampeyan tansah reruntungan lan aku saben dina leladi marang bapa wae wong loro. Hayen to sampeyan ki mau duwe jejiban keng abot. Aku gini ora mbok ajak Kakang. Mongko aku bisa lho. Aku bisa banget jaga marang jiwa ragamu, Kakang. Aja kladuk ati kajroning penampa. Tenane dudukku sing tak karepake. Mergo aku ngiman karo kowe. Mergo aku go tresno marang kowe aja nganti ana bebaya kang tempuh marang jiwa lan ragamu. Yen tresno ora kaya ngono kuwi carane. Tresno kuwi mau ning dindinggon tetep sesandingan lan aku. Umpama to nempuh bebaya. Ora mung sampean dhewe, aku go lila. Nyawaku tak wae. Aku ngerti. Nanging mbok ya kowe iki uga ngerti karo aku. Mergo lungaku ki nempuh bebaya. Lungaku ki mergo aku males sedane Rama Prabu Anusapati kang disedani dening Paman Toh Jaya. Mula kanthi dalan aku nyidro Kyai Gandring. Kabeh aku bisa males. Mergo tumapel iki godar bekku. Lamun aku mating marang kowe. Durung wae aku mbunuh empat beteng. Ana tumapel ing kakrocok gaman. Tinemu kuwi dening prajurit-prajurit tumapel. Yen nganti kowe tatu nganti kowe nemahi praloyo, sapa sing kelangan? Sapa sing tanggung jawab? Mula saka aku ora pamit karo kowe, kowe becik kowe ana ngomah, kowe leladi marang bapa. Lamun wis rampung pegaweanku, aku ora bakal ngganti tanggung jawab ing keluarga. Aku mesti bali. Kakang. Mergo aku sedulurku tak tresnani. Jur guna apa nggonmu? Gula wentah lan aku ngenani bab Belaraga. Senadyan to aku wujud wanita. Nanging aku bisa nanggulangi marang apa wae bebaya kang tumempuh marang sampeyan. Lah aku percaya. Aku ngerti. Mergo kowe putrane Bapa Sandi Jiwa. Wiwit cilik kowe digulwentah ngenani Aji Jaya Kawijayan. Samu barang bab kowe uga weruh.
Nadan kowe wong wadon ning panitaning prajurit. Sapa sing ora ngerti bapa sandi jiwa? Ning mungsuhmu kowe dudu sadengan menungso. Mungsuhmu ki duwe gaman kang ampuh. Prajurite 20.000 cacahe. Namun aku ngerti karo kowe. Durung wae aku bisa njogo marang ragaku. Samburi kowe sono kowe banjur kepiye? Wah, jeng lipat kayak aku banget-banget. Lanjur aku kudu ke piye? Apa percaya gue Bali? Mau aku yang Bali? Orang no gunanin aku Bali tanpa sampeyan gagak. Mau, orang Bali aku. Ning di papan gunungmu bakal aku tutupuri marang sampeyan. Ning aku aja mau ngokon Bali gagak. Aku melu tetep melu gagak. Kamu melaku? Iya. Ya. Kowe bakal tak kanthi. Nanging kowe aja ridu nalika aku lumaku. Ya, tak jaluk kanthi banget nalika ning aku mlumpat beteng mlebu ning gedhong pusaka tumapel, kowe ana sak jabaning rangkah wae. Aku nunggu ning kene. Kowe nunggu ing papan kene, lamun ing mangkone Kyai Gandring wis ana ing tanganku. Aku enggak mlebu ning papan kene. Nganti ke Bali. Mohon bopo sandi jiwa. Wis kecekel marang butuhmu. Awake dhewe kudu bali ning desa wae ya, Kakang. Pancene ngono. Tak enteni ning kene. Ning wis kelakon nyidromku Gandring. Ya kowe rene Kakang tak enteni ning papan kene. Yo. Aku mesti delok tungakno. Memuji ana ngarsane yang widiwasa, bisa aku kelakon. Bisa aku nggayuh kamulyan lan kuing mangkon. Iya, Kakang. Aku memuji yo. Sing hati-hati, Kakang. Sing hati-hati yo, Kakang. Sikulo. Rame-rame. Nggih, jroning bangsa. Wonten maling. Wonten Durat Moko. Maling. Menika. Gus. Kaya dudu kawula. Jroning praja ning kowe wanci wengi kowe lumebu gedhong saka apa diam kula pun maiso cempaka terus kowe mari mboten nitra pusaka pusaka nang dalem mboten wonten kula ngertos ora ana pawongan liya kajaba mung kowe
Maestro Cempok. Loh. Bondo, lobongi pakunjaran. Nggih. Sendika. Mangkene piyen, Rom? Ono. Yo sewaktu. Kepareng kula sumela atur. Sumela ngatur. Cukup, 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 cukup. Ono kok. Opo? Nyun sewu inggih, Rom. Yo yo yo. Menawi Kanjeng Rama menika lajeng duka-duka yayah sinipi kados ngaten longko kasembadan menawi pusaka sumelang gandring menika kondur wonten astanipun Kanjeng Rama. Gini ora aku ora duka. Wong nyatane iki maling. Mangke rumiyin monggo kula aturi dahar atur kula nggih Rama. Kersam. Ngaten Rama. Sampun kasesa duka lan merjayani dumateng Mahesa Cempaka. Ya. Sadaya para nayaka praja menika ndakwa menawi Mahesa Cempaka. Genah Mahesa Cempaka ki, Mas. Ingkang nyidra pusaka sumelang gandring. Nanging menika dereng tartamtu to, Pramila Rama. Sinaosa wanita. Nanging kula menika wanitaning senopati. Nggih to? Kula ingkang badhe tanggel jawab dumateng kahyananipun Mahesa Cempaka. Sik. Kanthi cara piye kowe tanggung jawab senajan to. Kowe wanita ning prajurit. Aku percaya monggo kowe putraku. Iki ana maling. Genah wis cetha kabeh unjuk ature kae sing tampilan kae. Maling. Mboten wonten sanes. Menawi kados ngaten Rama mboten pitados dumateng ingkang putra. Menawi wonten kladukipun Mahesa Cempaka kula ingkang tanggel jawab. Prayoginipun Mahesa Cempaka dipun lebetaken pakunjaran langkung rumiyin dipun siksa Rama. Bener teh. Iki. Disiksa. Dipun siksa Paman. Dangu saya dangu mestinipun piyambakipun badhe ngakeni bab menika. Saya menika iki. Ya ya ya. Iki. Yen pancen kersamu sing kaya ngono kuwi prayoga. Inji. Dalaran mergo tinemune si Sumelang Gandring kados mergo saka Mahesa Cempaka. Iki Rama. Pokoke pakunjaran. Leres. Mungkin dijaga pakunjaran. Kados ngaten. Bondol kok pakunjaran. Enggal dipun lebetaken pakunjaran oh, Paman. Yo Sohati. Iki dawuh katimbangan. Pancen kuwi wicaksana. Senajan to sing kepriye wae. Kanthi katirmaning praja nyatane kuwi melu ngreso. Kula jagi kayuhananipun Kanjeng Rama sampun ngantos kenging rahipun Mahesa Cempaka. Monggo kula dherekaken. Iya. Inggih.